Lagi aku ngomong memet nih. Nah, iki darurat lho, Mas. Lah terus di memet piye? Buat ditinggalnya dilik. Wong ora nangas lho. Lah, kok yo enek-enek ae. Ya Allah, Le. Neng iki wonge. Bapakmu ki edan apa itu jane ki? Bocah digletak ning kene dhewean ki. Masya Allah. Iki lho, karepe piye? Lah ngapa to, Dol? Mas Momon niku lho, Bu. Mosok memet digletak nang mriki dhewean to? Lah menungsane iki ning ndi to jane? Lah nggih duka niku. Nek mung arep nglantarke anak, mbok wis ora sandi anak. Ngono ku jenenge wong tuwa sing ora teges. Kula ora trima putuku dilantarke ngene iki, Mas. Nggih. Nek ra gelem ngejak ki mbok yo omong. Iso tak jak blonjo apa tak titip ibu. Ora malah digledhakke ning njaba ning ngene iki. Lah tujune kok ora digondol kucing. Lah nek digondol kucing apa ora malah dadi perkara to, Mas? Lah, mosok kucing gondol bocah apa ya kuat to, Bu? Bu, mosok memet dipadake kalih gere to Bu digondol kucing. Oh iya ya. Mas sampean ngerti ra wonge? Sinten? Ya Momon, Mas. Oh, tak kira kucing. Momon. Boten ngertos to, Bu. Wong kula nembe wangsul ing pasar lho. Mas, tulung ewangi goleki. Nek ketemu arta ajar tenan pokoke. Coba Mas, sama nek dadi aku piye perasaane? Anak digledakne teng njaba ngenten iki. Ngono kuwi wong tuwa teges apa rajane? Ora teges sih. Momon, Nggih, sampean ngerti ra? kok sajaya wigati meneh anten apa to, Mas? Wong tuwa ora teges tenan. Mboten teges pripun to, Bu? Lah mosok memet ki diturukke ning jaba. Gek dhewean lho, Is. Dewe. Ijo. Monggo mintul kuwi lagi blonjo. Ngono kuwi kebangetan apa ora? Ya Allah, Bu. Lah terus nek digondol kucing pripun niku? Putuku mbok badake gereh napa piye? Mboten, Bu. Kucing mboten kuat gondol bayok nggih. Pokoke kowe mengko nek ngerti Momon, aku kulingen. Tak ajar tenan pokoke. Wah, ngomong pati ra cetha iki. Terus sakit, Mbah? Nggih lumayan, Pak. Tukang yo ngawur kok. Sing salah niku nggih Mbah Pangat. Salahe ndekek driji gletak-gletak. Ayo sembuh, Kang. Anu iki mandek golek seger-seger nang pasar kono lho ngarepan. Oh nggih. Walah Lele, karo kowe wae tegel lho. Cuma neh karo aku. Loh, ngapa tuh? Nangis to. Mas Momo nih lho, Min. Tega tenan. Ngopo meneh? Aku mau ke kan ceritanya blonjo. Memet tak titip Mas Momon. Lah aku mulai blonjo, masuk Memet digletak ning ngarepan gak ono sini nunggu to. Ya Allah, kok tegel to Mas Momon nih? Kok yo segitunya to. Untung ora digondol kucing. Notise tak didahar, Mbah. Tangane gedang mari. Wong sing lara tangane kok kon mangan lotis ya, wetenge dadi lara no. Lah enten apa? Aku kuwi duwe lara mah. Ya nek ora lara omah nggih gitu lho, Mah. Maksudnya ngeten lho, Mbah. Nek jenengan mengke dahar lotis, tenggorokane seger kan rapati ngrasake larane to. Mas, Bu. Mrene iki pasar Dangrong niku ta, Pak? Nggih. Pasar Lano. Wah, saniki wis sumiblak, ora bleketekan kaya biyen. Lok tenan. Monggo mbiyen kene iki panggonan sing ora cetha nggih. Lho. Ora cetha pripun to, Mbah? Ya ora cetha kaya kowe kuwi kan. Ampun, Mbak. Dun kere
Sing wis ya wis. Wong wedok endi to Mas sing ra ndongkol ngerti kedadian kaya ngene iki. Sampean rasa mbelani Mas Momon peh padha lanange we. Kok malah tekan situ to? Sampean sok nih dadi bapak. Aja nganti kaya Mas Momon, Mas. Angel karo bojo ki oleh, wajar. Ning aja nganti dak sia karo anak. Iya, Dik. I am promise. Uyu. Kene iki mbiyen terkenali kuwi daerah sing gelap, peteng. Konotasine negatif lah. Remang-remang nggih, Pak. Remang-remang piye to? Gelap gulita, peteng dedet. Nek remang-remang kuwi lak ra ketang sithik ana padang-padange ngono. Saiki dadi kaya ngene iki, Gang. Wah, pembangunane wis sip. Pasare dibangun becik, gek resik sisan. Ah, nggih. Wah, wis. Sakniki tur malih padang nggih, Pak. Lah iya. Pak, nggih mboten ming pasar Lano niki tok yang dibangun. Pasar Matese, terus Pak Keramat nika nggih dibangun pasar niki. Nek ten kutha mriku nggih sentra kuliner nika. Shelter Pujasera nika nggih dibangun pasar niki, Pak. Oh, Pujasera sing manggone ten wingking kantor DPU Karanganyar niku nggih? Nggih niku, Pak. Nggih Pujasera. Popongan nika barang. Wah, elok no nggih, Pak. Ora mung elok, kuelok. Damkar ora ngurung saka golongan. Wingi kae kapan kae nek cah cilik kejepit lawang iki ditelepon ki damkar kok. Oh, lah Mas Momon ning kene kok. Gula apa, Mas? Lho, sampeyan meh golek apa? Aku sedang mencari orang tua yang menelantarkan anaknya. Aku juga camkan itu. Kalau begitu kita cari sama-sama. Ya jaya-jayaan toh, Mas. Biasa wae ngono lho. Yo. Niki dalan-dalan alternatif nggih pun halus kabeh no, Pak. Ah iya, jos to. Sing ora halus iki drijiku iki lho. Abuh wisan. Niki apike anu mohon, Pak. Salat zuhur riyen mohon, Pak. Pun setengah kali. Oh nggih. Kang iki salat ning nggon masjid gedhe sik, Kang. Ning cedhak alun-alun lho. Oh nika, Pak. Ah. Jan, kelok tenan nih. 10 tahun akhir niki niku Karanganyar jos banget nih, Pak. Pembangunannya pesat. Mangling iki tenan nggih, Pak nggih. Nggih. Nggih manglingi no, Mbah. Wong maune drijine cilik sakniki abuh gedhi kok. Sembuh, Kang. Kowe ngerti Ndecolo Madu, Kang? Oh, sing cedhak ngene dhewe nika to, Pak? Saiki lah biyen bekas pabrik gula. Terus saiki dibangun neloke kaya ngono. Saiki dadi nggon sing representatif. Event-event kuwi akeh sing diadake ning nggon Ndecolo Madu. Kuwi iki to, nek diitung siji-siji prestasine, kuwi ora kemput sedina. Mergo ngopo? Pembangunannya itu sangat merata di semua aspek kehidupan. Nah, masjid niki niku lak ya iso dadi penanda to, Pak. Menawa sing dibangun kuwi ora mung fisik, ning uga mental. Leres.
Halo piye, Bu? Mulya sik, Pak. Eneng masalah iki. Masalah apa? Wis pokoke sampean mulih sik wae. Iki ono masalah apa meneh ning kampung iki? Nah, masalah niku enten kali. Masalah fisik dan masalah mental. Ah, berarti niku masalah mental, Pak. Soalnya nek masalah fisik niku pun dialami Mbah Pangas. Bukan. Wis ki anu ayo mulai sik. Loh, mboten sih datang TV niki. Oh, sesuk wae. Iki ngerampung masalah ning kampung sik. Ayo mulai. Nek mboten penting, darurat lan butuh penanganan sing serius. Kula niku ora bakalan laporan mriki. Niki niku urusan generasi, Bu. Generasi penerus bangsa. Anda harus camkan itu, Bu. Nggih, nggih. Ngentosi Pak RT riyen nggih. Niki pun OTW mulih kok. Bu Siti. Bu. Penyusannya pun ketemu, Bu. Bu. Ning ndi iki? Wah, lah lagi bobok no. Wah, keselen lah golek ngomong mau ya. Tadi kaya Memet Baitot. Ora isinan tur manut. Ya ora, Mas? Wah. Yoi, lah anakku mau ki piye tah nasibe? Kok mental mawon to, Mbah? Rasake sakit to? Mboten, Pak. Oh, nggih pun mboten napa-napa. Perasaan kula kok kaya mboten penak nggih, Pak. Ana apa ya, Pak? Wong sing kejepit niku drijine kok sing mboten penak perasaane to, Mbah. Sembuh, Kang. Karo anakmu dhewe wae sampean tegeluk, Mas. Sampean ki ora mikir resikone to, Mas. Wong ra duwe pikiran kok kon mikir to, Min. Aku salah. Tak akoni aku credor. Wis ora baleni meneh. Jane sampean ki ngeboti apa to, Mas? Kok nganti ninggal anak kaya ngono lho. Wis ora iso dibahas. Pokoke intine aku gelo ya. Aku credor, aku salah. Aku janji ora baleni meneh. Le. Kok nyeluk ngapro ya, Le? Sek cilik wae durung pati mbutune ragat wis disia-sia. Apa maneh sok gedhe to, Lele?